gitu guys. Nah, jadi iya. tenggorok kita tuh menyimpan banyak air ya supaya kita tidak mudah dehidrasi. Iya. Makanya ya teman-teman. Kita itu ya, kalau seumpamanya tidur miring itu meskipun ganjel enggak apa-apa, guys. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Kalian tahu kan sekarang lagi model kasur bantal yang ada itu, yang ada waternya, yang dalamnya itu yang dia bergelombang empuk itu. Ya itu kan lagi musim tuh. Makanya kita enggak usah beli itu, kita udah terbantu dengan kita tidur itu udah mengandung water. Mak, sing komen. Kok padha ngomong kok kaya unta. Piye iki, Mak? Tembolok sini terdistakan. Guys, aja kaya gitu toh, guys. Masuk dia ngomong kaya tandon banyu. Dia ngomong kaya apa jenenge kaya unta. Piye, Mak, ngene iki, Mak? Tanggapanmu, Mak, sebagai legend of tembolok, Mak. Tak terima. Siapa yang ngomong tandon banyu tadi? Meh kabeh niki ne. Meh kabeh 15.000 wong. Nah, dekatkan kupingmu sini. Dekatkan kupingmu di handphone ya. Siapa yang ngomong tandon banyu? Kalian kalau di rumah enggak ada tandon banyu, kowe arep padus nganggo apa? Kowe arep ngombe nganggo apa? Mbokmu arep omba-omba nganggo apa? Mbokmu arep asa-asa nganggo apa nek ora ono tandon banyu? Kowe nek pengen tak plester lambemu, ya. Jadi ibarat ini tandon banyu. Ini fungsine kanggo. Ngerti ra kowe? Sapa kuwi jenenge kuwi? Sing ngomong tandon banyu kuwi? Kabeh netizen. Sing ngomong meh kabeh. Meh kabeh, Mak. Terus aku kan piye iki? Meh kabeh, Mak. Awake dhewe mau wong loro kuwi wong akeh njuk piye aku iki. Layu, adanya saya rung tambah bersanin. Lu dikeroyok hi. Tapi ya tau mak jadinya memberantas. Lah kok malah wedi ngono. Ya kan om lorok tau ini ya mak. Lah kok ngono wong akeh kan om lorok. Nah yuk piye ki mak. Ya kita ya adek kudu nambah personil. Ya om koko ini temboloknya berapa mak. Ini berapa mak. Kudu tambah bola ya. Loro ya musuhnya akeh coy. Lah ya, semak ya mas. Gak enak koncone mau loro tok kita itu. Suruh enak koncone. So kalian tuh jangan menghakimi kita kok ketembolok sih di tau guys. Kita itu yang penting bersyukur. Mak pembelaan tuh mak mak. Masuk kita dinistakan gak ada yang membela. Kan aku kan sering bela cuman nek sing saiki. Ono akeh to. Lah sing ngomong kan ora mung siji loro. Lah nek kabeh ya piye? Mari sampean kira mak. Hah? Mari sampean kira iki. Sangang 200. Lah aku 15.000 lho mak, 15 tambah 9 piro mak? Lah ya, berarti kan wong 20.000 punjul. Wah ini kok ya, ini emang lorol lagi. Terus gak sama, orang popo. Si jaketmu ra tau salin tuh. Mak aku dilok nih jaketnya ra tau salin lho, dari. Gue netizen lah, gak terima gue, remeh netizen, gak terima gue, tak bulok nih jaket-jaketku ya, berajar netizen itu. Iki jaketku, citok nyantol nih gini. Sek, bulok nih gak tau salin, gak terima gue, bulok netizen.
puasamu. Iki tak walik ya. Ki piye iki? Tukel sirae. Oh iki. Si, iki jaket iki an. Iki jaket. Iki jaket. Jaketku ki asine oke, mbuh ning ndi kabeh. Aku dilokne jaket turung salin padahal bar tak umbar langsung tak nggih diomong. Dadi jane cumpangkemne tenan. Masa ngono iki jeneng dia iki merke kuwi Mbah Renggo. Kok iso ngerti, Mak? Kok Mbah Renggo ki opo ya, Mak? Iku Mbah Garen Dinggo. Walah. Lah enak lo jakete iki, guys, masa ngono. Kalian tuh tahu enggak sih kalau nyaman? Iya, Mak ya. Tahu donak no, aku pas nang pas mulai kampung, pas nang Yojo aku kan ben aku live, ben aku nge story apa kan aku sering nganggo kaos warnane ireng. Tahu donak iki. Mae kaose ra tau ganti ireng terus. Aku dalam hati matan picek ngono dalam hati ya. Ora ngerti ya, aku kan seneng kaos seireng-ireng. Arep tak duduhke kaosku ireng pirang lemari kok aku ndarani sombong, ngoto. Tapi nek ora ora disemauri kok iki lambine netizen kok marahi lor hati. Padahal aku nek tuku kaos kan memang ku abah kakek kan mesti ireng senenganku. Polos ireng ngono kuwi. Dadi do nek ora tau ganti. Enek sing ngomong jaketku koyo kordene rak jil. Oh, soalnya ono gelombange. Neng kene iki ono gelombange kuwi lho, yo iki lho. Neng gon kene iki ono gelombange to. Mending gak deh ngomong karo ODGJ ya, Pak ya. Ngomongane ora nyakitin. Mas yo ora paham wong e ya. Heeh. Iya. Ya ngono kuwi kadang ki nek. Sumpah netizen iki. Oh, nek ora digagas engko muni-muni, nek digagas marahi lor ati. Engko nek piye-piye engko kene sek kleru, mergone kene sek ngene, sek ngene, sek ngene. Iki piye ta carane lek ngadeg iki nek karo dicas iki. Engko tripod, Mak. Tripodnya rusak ini. Ya, rusak ini tripodnya tukul. Ya, sempat ya. Aku kira tau metu itu. Ning Shopee. Aku raiso belonjo-belonjo online, Ki. Aku rak dong. Ya Allah. Jian tenan no, eh. Aku ya tripod tukul, sung bolak-balik aku tripod tukul. Kayu konten kreator kudu tripodnya kedua teh. Ya nek gue kan kayak memang konten kreator lah. Nek aku kan nunggu mengisi kekosongan. Yo Mak ini gabut, guys. Lu Mak ini sampai nih omah ta, Mak? Nih omah kan peraya aku dino ini. Yang kayak netizen jaketmu kayak kurir Shopee. Ya beda no, guys. Oh, Kilo, pantesan dua tema E utuh ra iso blonjo online jadi ni. Es, Mae ngisi-ngisi ni wong Jawa teran. Iseng-iseng ni piye to? Ora iso blonjo. Ora iso blonjo online, tapi sekali ngemol ya ratusan juta piye, Jal? Wis aku tak melu emak. Aku yo nek ndang kok aku dinyak wong. Nek tak tuwok kayak kesombonganku, kok aku yo dionekke wong piye, Jal? Nek meneng di tidak ide. Lah yo. Merendah tidak ide. Sombong aku dilok nih, aku Mak dilok nih. Kanca-kancamu padha nggo iPhone 14 kok kowe gak tuku dhewe gak ndek dhuwit ta. Lah yo. Lah yo, masa iya nek tak tuku. Lah yo, engko nek tukune tak tuku engko aku dilok nih. Anu. Pamer nek tukune tak tuku. Makane. Mas yo dhuwite cek rung enek tapi kan enek impian yo Mak yo. Ya. Loh, ora apa-apa to, Mak? Loh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Dilokne. Dilokne apa jenenge? Apa jenenge?
kok kanca-kancane lho padha tuku, kanca-kancaku lho padha tuku iPhone 14 ya, Mak ya. Padha tuku iPhone, padha tuku iPhone 14. Kok kamu enggak beli sendiri? Kok iPhone-mu enggak diperbarui? iPhone-ku lo nganggur, guys. Kok nggih? iPhone 13 kae yo nganggur. Yo ora tak nggih. Ngono ki dikira kene lak mampu, ngono apa piye? Aku ora paham. Apa kudu diduduh-duduhke? Kok nek kene diduduhke kabeh ndarani pamer. Ndarani tidak bersyukur mingini wong sing ora duwe. Ya, aku kira-kira nek se umpamane aku ngemol karo Mak Soimah iki kaya aku ngemol karo Mak Fira, guys. Sumpah ya. Mak ngerti lah, Mak ya. Mak ngerti lah ya. Aku kan pas ninggone Thailand, ora. Pas ninggone Jakarta ki ning ndi to, guys? Ning anune wi sing brand-brand lho, Mak. Mole. Heeh, ning ndi jenenge wi lali aku? Akeh sing ana brande. Nang PP, pokoknya nang PI. Iya, PP. PP Pacific Place. Heeh. Udu, ning ndi ya, guys ya? Aku ke rumah ya, guys. Pim. Plaza Indonesia. Pim. Pim. Oh. Heeh. Pas ning kono kan mlaku-mlaku ya aku karo Mak Fira, Mak. Kan rumahku sini gue Jakarta kono. Wi karo Mak Fira to. Kan biasa to Mak Fira ku nek shopping. Vi, kon niku arep tuku apa, Vi? Lah apa, Mak? Kan aku ora ngerti ya, Mak ya. Lah tuku apa wong aku ora tuku apa-apa. Kan rapi ngene iku ta, Vi? Iku apik lho, Vi. Regane yo apik, Mak. Kan niku ora tuku iku ta, Vi? Tuku apa, Mak? No, mlebu ning gone Coach. Mlebu ning gone Coach, tuku ning kono to. Jenenge aku kan wong Jawa ya, guys ya. Wong Jawa sing ngerti regane aku mbek buku digorok aku. Iya, aku rawat tuku larang-larang, guys. Nah, ning gone kono ki, guys. Mak iki mlebu to, Mak Fira guys mlebu to. Ngene tuku sepatu to. Sepatu. Mira bu, Vi kamu mau yang mana? Apa, Mak, aku gak tuku, Mak. Aku mau ngono to, Mak. Aku gak tuku, sing ajak ngene iki sampean. Aku gak tuku, Mak, aku ngomong ngono to. Loh, gak apa-apa, Vi, milih ho. Ngono. Aku mah. Aku ngomong ngono to. Lah kok kon milih to, Mak? Terus ini. Loh, kan niku milih ho. Di sepatumu kan niku cek gak ganti. Sepatu ku nang omake tapi ora ngge. Aku ngomong ngono yo. Terus gini, dan nganu terus lewat neng klambi, Mak, neng klambi style ngono kayak yo. Wi gini, Vi, kok gak pengen tuku iku ta? Apa, Mak, lu modelnya stylish, tapi tukunan lewat seneng mbok tuku. Malah dua arah muter we. Lu enak aku nang ngomong. Terus, Mak, kadung bogel yo. Ayo mulai yo, Mak, anu. Lah iki apa kok mulai? Wis kesel aku, mlaku-mlaku. Tapi Mak yo, aku ning kono. Iya, aku iya Mak, aku ning kono kon blonjo akeh. Tapi aku nek ditakoni ibuku no nek ngomong regane 1.000 ngono to. Lu ngerti gue regane 6 juta, 7 juta, 8 juta mati aku, Mak. Langsung diputas sama Makku, guys. Mak tuh neng omah. Tapi Makku ndelok ya Allah lali kok aku bahas ini. Ya Allah, guys aja di record ya. Aku udah sampai mlebu MBP nih ibuku. Aku kok padha wae, guys. Aku di sini nih. Terah nganu ya, Mak ya. Wangi ya. Nek blonjo kan mak aku kan wakeh to Mak nenggone Jakarta iki. Ku nek tuku ya, kuwi wis ora mau mikir karo PDW. Pokone iki tuku iki. Langsung, "Wut, kan tuku apa, Vi? Kan tuku apa?" Satu Mak, aku mah bar tuku iki, tapi ya gobloke aku ki ora ya tak tuku lho, Mak. Manut aku ya nek diomongi. Basa ngono kan ngene, kan gak tuku iki to sing lambe api. Ge aku basa ngono let mlaku no, ya wis nek no tuku lah. Kalah to aku. Kek basa. Sumpah mak-mak iki, sumpah wong-wong iki sedawara sing masak Allah. Sumpah ngomong apa iki? Wong ilang.
krungu aku. Apa, Mak? Tak sambi krungu aku. Lah ngapo? Nganu teh, Mak. Nglempet-lempet iki klambi ta. Ngelapi iki lho sebelah kene iki teles. Oh lah tak kira karo lempet-lempetan biasanya kan sampingan ngono to, Mak. Lempet-lempet. Bisa ngono banget. Iya, terus apa jenenge? Tapi ya guys ya, orang-orang kuwi lho terah yo gak ada akhlak kok. Nek seumpamane kanca-kancane padha tuku ngono kae ya. Nek aku ora tuku dhewe ngono kuwi dinganu. Lho, kenapa kok gak tuku kuwi? Lah aku mau, aku lagi ra pengen tuku kuwi kok kon tuku kuwi. Pemasane nek kene tuku, pemasane nek kene ra tuku dikira ra duwe dhuwit ngono kok piye? Ya emang kene iki lagi ra tuku to. Rambut. Eh kanca-kancane padha tuku jaket, padha tuku minyak wangi ya, Mak ya. Ngono ya aku rambut guys. Lah saiki mulu guys minyak wangi kuwi nang omahe obake. Minyak wangi kuwi nang omahe obake. Kuwi lho mbuh kuwi tak nggene sok kapan ora tau tak nggih sering-sering bayangno. Lah aku angger bar tuku minyak, tuku parfum ngono kuwi angger metu malah lali tak tau nganggo. Wis tekan mobil. Oh iya aku muruk kanggo parfum. Lah parfume mu tuku nggo apa? Tak suku neh ya Mak ya. Ya ngono kuwi. Wangi ya ngono kuwi. Kok klambi ngono iki? Arep nganggo to, guys. Arep nganggo. Lah sing dienggo iki klambi iki sing wis tau dienggo. Lah klambiku sing tak tuku ndek kae karo tak tuku mboso ngono ning anu. Eh iya dienggo iki klambiku sekare ning Madiun. Ya suku neh. Klambi pirang-pirang sing dienggo yo kuwi-kuwi wae. Kuwi-kuwi. Oh iya wingi mbasan kelingan. Oh iya wingi tuku. Tambah suwe ra dienggo jek anyar, basan arep dienggo wis sesak awake lemu. Iya. Aku ra ngono, Mak. Aku ki anu, Mak. Apa jenenge? Kan aku endorse to, Mak. Nek kae endorse gamis nek ra salah. Lah, arep tak endorse nih. Lah klambine endorsan kuwi wis dikene wong karo makku. Wis jane ngono kuwi. Kan enek sing mara nang omahku, Mak. Dulurku apa tanggoku sing kaya apa? Ya didomke, Mak, gunanku iki kan kami kan wong akeh to, Mak, nang kaya bocah-bocah wi. Kan dikene karo ibuku to ning gone kok tanggo-tanggoku barang. Lah, klambi endosan kuwi lho, urung tak garap. Tak takoni, klambiku nih sing iki garapanku nang ndi? Ya wis tak garap, wis tak kene kono. Ya terus piye? Sidene aku tuku klambi neh masamu. Rogo-rogo kuwi. Sumpah, ini pengalaman pertama. Sumpah, Mak, gue mau wegel nih. Arbiendos malah tombok kuwi. Iya, Mak. Gak ngerti, Mak, ya. Gak Mak kuwi apa muka tanpa wajah tanpa dosa ngono kae lho. Mosok tak lakoni klambine nek malah guyu lho. Wes salah. Ngibahin Mak tuh belum. Gak apa-apa guys, kalau ngibahin keluarga itu kan otomatis kita itu kan kayak mengurangi dosa. Lah kalian itu harus mengurangi dosa ibu kalian dengan cara menggibah. Lah dosanya ibu kalian itu kan kalian ambil. Itu contoh berbakti kepada orang tua. Gitu, Mak. Orang setuju aku nek kuwi. Loh, piye to? Loh, iya to, Mak. Loh, saikimu ya, kan kita berbakti kepada orang tua. Loh, tuh ibu-ibu kalian atau keluarga kalian kan pasti punya salah. Loh, kalian hujat aja keluarganya. Loh, nanti dosanya dia kan ngalir ke kamu. Itu kan mengurangi dosa. Ya kan mengurangi dosa kan banyak cara, tidak harus menghujat. Ya toh. Loh, kan gak sempet, Mak. Mak pengen ngerti wong ganteng, Bora? Di. Tapi wonge iki receh wonge, Mak. Oh, gak sida wonge. Kowe ngomongne wong ganteng lho bojoku nang buriku lho. Waduh, Om kok kon ngopi sih, Mak? Kon minggat ning ngene. Duh lali aku. Aku kok lagi kewempet Om Koko dingerekne kelewek ngene langsung ilang aku. Lah iya.
ngomongke wong ganteng bojoku nang buriku ora kompak kowe iki. Kita itu tidak sejalan. Kunci dulu sih ini. Pita filtermu ya po? Orang nak filter. Aku mak. Alah, omnya luar gede, om kokonya luar gede. Kok ngolak omnya aku? Gak terima aku. Hei, om koko, setelah dari mangga apel. Hei, om koko, juga lebih besar ya pipimu. Enak aja. Iya, pipinya lo om koko. Luar ngembang. Wah, aku lho yang dinganu, guys. Karena yang nganggu filter kok pipinya kok kiwa tengan kok. Oh tak gelok foto ini om koko ini Instagram. Tak hujat. Di sana. Si. Udah enak. Masuk imah yuk gak enak boleh gini-gini. Duduk ini. Lu gak kena. Mama kayak ada foto sitok ini lho mak jenis. Om Koko tak kerop. Sik. Tak kerop we om sumpah. Sik. Sik tak kerop. Gundule tok wae. Tak cipuk gundule tok. Sik. Main-main dengan video. Lo ilang wong e. Sik, sik. Kok gak kena di screenshot to, guys? Orang kena di screenshot ini piye toh, Mak? HP-mu mek entek duwen mau gitu. Sek, sek Om, tak golek ngampe tek kampe ning Google nek ora ya wae Om Koko. Sek, ndelok ning Google. Google suami masuk imah. Suami masuk imah. Eh, bae wakeh bae. Ya Allah, iki foto zaman kapan nih? Ya, ya, jamet, om koko jamet. Si pak telur, tak hujat. Singkut di bibirnya lo. Gila tuh guys, om koko ini lo. Om koko ini lo pimpin ini ngalah nih baking powder. Gowdi lo. Ini ngelok nih aku. Di orang yang tak sama ya. Sik gitu. Sik tau. Sik tau mak. Aku harus nyekrin show dulu. Orang kena di screen show tuh jang. Karek oh HP ini. Lah iki wis tak zoom ya depan. Tak kei filter. Delok no om, delok om sik. Sabar aku. Delok om. Tak kamera belakang tak tui filter. Nah, iki lho. Lah iki lho. Sik, tak kei filter. Sik om. Sabar. Iki lho. Iki foto ne. Se. Iki om koko guys. Yo Ben. Lu ganteng deh. Yo, lu ganteng kayak. Kayak siapa? Kapor.
bersedih. Kelakuannya si dia. Kalai dewe. Berani-berani merosting. Iki guys, ini ketika Om Koko, ya Allah motornya kok tembus, mak, adilah mak. Mak, motornya tembus. Kocok motornya lah, mak. Eh. Ini Om Koko lagi happy, teman-teman. Yeah, aku gembira bersama-sama melihat dunia ini. Yeah, durallah, iding ala ala iding. Eh, Om Koko sosok suwaswit dan juga teng. Dung. Ya. Wes, kesel aku. Enggak dosa aku naik suwi-suwi nganu Om Koko. Wes ya Om. Di mang konge mak. Eh? Di mak. Mangan. Mangan pelem, mangan puja. Ye. Yeah. Om Koko kena mental loh. Netizennya kena mental loh. Netizennya kena mental loh. Bagaimana Om Koko? Fi awas, Mak Soima kepuyuh. Mak, lo ngompol loh, Mak. Iya, Mak. Cerit-cerit. Ya Allah. Kusiku sampai kering. Lu kok ngono, teman-teman? Lek mang kok Om Koko dhisik kok sing berani pertama mang Om Koko. Nek kumbuale ora tanggung-tanggung ya guys ya. Oh iki tak simpen fotone. Simpen. Di mang. Simpen fotone. Ya. He, Om Koko ketoke iki arep duwe tembolok, Mak. Iya ya Mak ya. Berarti lumayan iso nggo tambah geng ae dhewe bek ra wong. Oh iya. Lebokne Mak, lebokne pisan Mak masih temboloke saiki. Tak opo Mak? Lebokne Mak. Berarti tapi lah Mak. Om Koko lo tidak se-circle karo aku. Kan kita bermusuhan. Yo kan kudune nek misale arep sak geng kudune kan sing kompak. Lah kok hujat-hujatan saling menghujat lo kita berdua nanti. Lah Om Koko ngelokne aku pipine kok dipilter ngono. Iyo. Iki netizen lek sing komen ngene, batene Om Koko awas lek ning omahku. Ora ya aku nang omah ya masa iman aja masukan aku. Gak aku yo di aku dhewe. Ya aku, guys apa sih melu? Siapa sih melu gini? Aku kan lepetan memandang aku. Aku pura-pura polos. Tekan nih Mak Isa Imah, Omai sama Mak Isa Imah. Assalamualaikum, kok Om Koko metu. Hai Om Koko. Modus kek. Kemarin kenapa kok filter-filter itu? Gak apa-apa, itu kan netizen, bukan aku. Nah, tak salahnya netizen, tak pakai netizen. Gak. Ya, nanti es moro. Lungguh tau, meneng. Kok lungguh meneng? Aku udah mulai aku. Emang aku udah mulai. Ngeper-neper ya, dari mulai aku. Gak aku suwi-suwi. Ngeter nepayek, tugasku kan ngeter nepayek, ngeter sambil kacang, mulai aku balik kuih. Gah cuwi-cuwi, moh aku. Mak, apa jenengnya? Apa Om Koko kok ngejak pasukannya ngehujat aku kok guys? Ugah. Neng aku ngeter nepayek, ngeter nepayek. Kayak ratau menghujat, Mak. Kayak ratau menghujat. Kayak lewatnya jalur khusus. Om Koko. Bojoku kayak ora tau menghujat. Langsung ya, saya kusus. Aku. Beda ora aku nak aku. Santet, Mak.
antet kanggo ki. Siji antet. Walah, tibake Om Koko dukun. Oh guys, kalian kalau mau diramal, kalau diramal sama Om Koko, guys. Buka praktek ya. Om, profesine wis tak nganu, Om. Wis tak sebarne. Ya guys, kalian kalau buka apa mau wonge nesu. Gak apa-apa. Gak urus aku Om Koko. Mana aku gak ning ngono ae. Gak apa-apa aku. Dukun apa Vi? Dukun beranak. Hey. Om Koko itu udah pernah membantu kucing lahiran loh guys. Mau nak nesu nak aku rak di KIP. Apa di KIP apa mak? Aja bahas ubi ubi neh, mak ubi ungu ubi ungu. Kesel aku orang wong kiki orang wong kaya bahas telo ungu. Heran aku. Iya mak, lagi wingi kae dek iki yang bahas video. Aku akan ke Indonesia bawa bawa ubi. Lapa kan gawe rene gawe ubi. Niki ne yo ana ubi kan ngono to. Siapkan lahan. Gapo? Emang nih gue Vietnam ora iso nganu berkebun nak ngono. Iya, aku ki sik urung mudeng mak aku ki. Sik urung mudeng aku iki. Lah kok dek iki ngomong, iya saya akan membawa satu dengan ukuran yang besar. Apa? Ukuran yang besar ki? Iya, bosong ngono mak. Sesuk e sakwise dek ngomong bahas ubi kuwi, wong Vietnam langsung ngirim telo ungu nang omahe dek. Mbak dek langsung digodhog. Ki lho, sik to, ndi to? Mbak dek langsung digodhog. Sik. Sik to. Mbak dek langsung digodhog telone, langsung dipangan. Lah iki lho, iki lho. Langsung dikirimi, iki lho telo ungu. Apa mak? Iya. Wong Vietnam. Ora mak e ora dek e mbah saya telo. Dek e ngomong ngene lho mak. Aku akan membawa satu ubi. Lah kan aku ngomong, ubinya jangan lupa dipotong ya. Ubinya jangan lupa dipotong dulu. Wes mudeng Mas Ima. Dioncai dulu. Ya, dioncai dulu, dipotong biar tidak ngelodor dawa-dawa. Boso ngono, telone teko langsung digodhog to, Bu. Potong biar makannya biar enak gitu. Biar enggak keloloten. Iya. Iya, biar enggak keloloten. Sakno. He, dia itu loh, Mak. Apa bukan itu? Bukan nganu, bukan dimakan ubinya. Ditanam. Oh iya ditanam ya. Berarti sawahnya kudu sing subur, sing cocok. Nek sawahnya ora cocok, dia nggak bisa bertumbuh. Yo tak kene teng ratan we. Ini terubruk iwang-wang. Kira nang nek jenis subuh nang ngene ngono. Bisa ngono ada sing komen ngene lho, Mak. Ada sing komen ngene. Wala Vivi, ojo to aku ki sik lagi merantau ki lho bojoku nang Indonesia. Terus wong apane urusane karo telo ki?
telo ya. Kowe seneng telo rambat apa telo bedol? Bedol ki piye? Telo bedol apa ya kaya? Nih. Telo telo kayu. Pohong. Telo pohong, no. Telo kayu apa telo rambat? Kowe seneng sik ndi? Telo rambat. Telo kayu gue di dalam selawatan aku. Telo rambat mak, telo telo ayu ki gue di lo. Tapi nak telo rambat itu kan bentuknya kan bujel-bujel ngono ta? Ya gue sih no, telo anu, telo telo kayu lah, gak apa-apa. Gak apa-apa lah guys. Tapi aku gak ada seneng. Gak ada seneng telo, aku marah budek kek. Telo, iya lo guys. Oh telo ini kakan telo ini marah kupingnya. Apa mak? Ngentutan, nek mangan telo ini marah ngentut. Eh iya, nganu tak apa jenenge apa mangan telo. Sopo to kaya sing mangan telo ning wong warung ning gone buku kae. Mangan telo to, bari nomen ta to. Ah, bule. Ya iya lho, guys. Kowe nek telo karo jagung seneng seneng ndi? Jagung. Ana rambuté lho, jagung. Lu enak jagung lo guys. Tapi jagungnya Vietnam ini gak enak lo mak. Eh iya. Mak. Lah ngapa kok enak? Jagungnya Vietnam ini lo, apa jenenge? Gak enak. Ora alot. Empuk gak enak pokoknya gak enak tenan. Guys, jagung ya. Jagung. Jagung. Tenan gak ngapusi. Enak, enak jagung Indonesia ya. Iya, jagung ya. Netizen ini lama pikirannya lo. Makanya wes diomongi to. Ngomong, nah netizen ini kadang awake waras, nek ikine ki ra waras. Ora? Iya, jagung iki warnane putih tenanan mak iki. Jagunge warnane putih. Putih. Oh, ora anu to, ora kuning. Heeh. Aku gak ngerti ya mak, pas tak pangan nih gue nganu ke lo nih gue apa, gue nih dalati warna apa yang dia kelali aku ini jagungnya warnanya putih gak enak wes nyicipi Tofi wes guys, jagung memang Indonesia kan kuning, untuk rambutnya kan semi-semi rada abang-abang itu tau neng Vietnam gue kan jagungnya putih, rambutnya apa? Rambutnya ya putih. Jagung tua dedek no. Paling sing tak pangan ki sing tuwek paling ngelakno ra enak. Jagung iki bule jagung bosok apa piye guys ya? Jagung iki beda-beda ya mak yo. Tapi nek pas ning gone sitoke kan enek sing warnane kuning. Enek sing warnane putih, tapi sing putih gak enak. Iya, makanya kudu milih-milih kui. Lah kowe angger roh jagung tak pangan, roh jagung tak pangan kok dadi yo ngono. Tok ngrat, guys. Ora ngrat sih aku, Mak. Pacir. Jagung merah ada. Ada. Merah ada, guys. Jagung ketan niku, Vi. Gak enak yo jagung ketan ki guys. Emang ngono jagung merah. Nyoli guys yo. Ma. Ye, ma. Hah? Ma om gak sido, aku gak sido nggowo peyek aku. Wes cepai linggis. Yang Yuk guys, ngori ngono. Ngori ngono guys. Piye iki? Piye nek tak kirimke wae mak ning Gojek, mak. Ngori tekan-tekan di depan linggis. Piye guys? Ngori.
Mak. Apa? Mang sampean lepe jam piro? Jam piro ya? 11 apa ya? Iki aku arep ofsek, Mak, aku arep mangan luwe aku. Ya aku ya ofsek. Wis. Mak sehat-sehat ya, Mak. Nuruti netizen terus ndak kenaan. Wis nek saran sik. Saran sik. Iya, Mak. Kene tak ndek kesel apa piye? Wis, mangan sik, Mak. Lah iya. Ansek. Yo mangan. Mangan sampean yo mangan sik, Mak yo. Ya. Sehat selalu, Mak. Ya. Guys, aku pamit dulu ya.